Awakmu ngelek-ngelek aku gak apa-apa. Ning aja nggawa-nggawa keluargaku. Ngopo? Gak terima? Kan pancen keluargamu sampah, kere. Sampah ya tetap sampah. Wis mulai apik gerakanmu. Engko lek ana wong nyerang teko ngarep, langsung tangkis. Tak cobane saiki. Lah, yo ngono. Sik. Gak sesuai latihanku iki. Loro, Cuk. Lah awakmu gak apa-apa, Jup. Ya loro to. Melu-melu wae. Cuma melok campur. Apa kowe wani-wanine nyampluk Jupri? Wong lanang wanine karo wong wedok. Ngosik to. Kowe wani nglarani Jupri, bakal nyesel kon. Kowe wis wani demek aku. Tak kandakno bapakku, nyesel kowe. Kowe gorong ngerti bapake Jupri. Bapake Jupri kok sapa? Bakalan nyesel kowe. Lah bapakmu ki sapa? Ayo sedang kandakno. Aku ra wedi. Jabatane bapakmu ya apa? Nantang kowe. Ya wis tak telepono bapakku saiki. Nyesel kowe. Kang, aku si apik. Urusan iki tak anggap rampung asalkan kowe njaluk sepuro karo Jupri. Kesuwen, langsung tak telepono bapakku ae. Halo Pak, aku disampluk wong. Mampus kowe. Rasakno kowe. Bapakku teko kene, diajar remuk kowe. Sik to. Dik, kan iso dirembuk apik-apik to. Lek ra gelem diajar bapakku, ya ganti rugi. Sak samplukan 1 juta. Jadi 5 juta. Dadon. Jupri lo wis apik. Awakmu iso ganti rugi 5 juta ora? Sampah koyo awakmu iso ganti 5 juta. Alah. Sik to. Aku tambah ruwet to. Ruwet yo mergo awakmu, kere, sampah. Sopo sing wani nyampluk anakku? Wani-wanine demok anakku. Modar kowe saiki. Iki Pak, sing ngajar aku. Pak, ajaran. Iki mau ngelek-ngelek sampean. Goblok kowe iki. Kowe ngerti iki sapa? Iki mau Pak sing ngelek-ngelek sampean. Ndak ngajaran. Aku kowe to men, bekengane wong loro iki. Jup. Ayo mulai. Iya toh Pak. Diajar men. Bocah wingi sore kok wani karo aku. Durung ngerti sapa aku. Tapi ya Dek, bisa dirampungke urusan iki. Duh, piye iki? Urusan ki guru mari lho yo. Aduh ngremeh nih aku. Durung ngerti sapa sejatine aku. Enak apa to jane, Pak? Kok rame men? Mari nek gegeran to? Duh, awakmu Mel. Kok ngendi Mel? Goleki sampean to, Pak? Kok ora mulih-mulih? Penting ora? Ya ora penting. Kamu kok kayak gini to, Pak? Mari gegeran. Ngajak pegatan. Lah ngopo kok njaluk pegat? Jare bapakmu ki tupeh kere. Nduk. Awakmu ki nek rumah tangga, aja mandang harta. Kuncine rumah tangga sing langgeng kuwi mung ning dhuwur kasur. Lah sampean lho apa gak tau nendur kasur karo Tini? Kok njaluk pegat? Pokoke iki intine ngono. Eling-welinge bapak. Kuncine wong rumah tangga iki ning dhuwur kasur. Nah awakmu ki ditugasno ning ngisor apa ning dhuwur, kudu ditampa.
Pokoke awakmu meneng. Wong lanang kuwi lho, dihapusi kaya ngopo. Wong lanang ki seneng. Nek awakmu ki ditugasi ning ngisor, awakmu mung meneng ae. Aja ngomong apa-apa. Nek awakmu mengo, cukup ang ngono ae lho. Lah ngopo, Pak? Kene tau ngalami to, Mel. Kene lagi munggah medun ngene. Hating. Mbokmu ki malah ngomong anake rung bayaran sekolah. Nyenyet to, Mel. Barang kok timun direbus 3 dina melungker to, Mel. Lah apa rasa ngadeg meneh? Jelas to, Mel. Angel.